Wilujeng dalu Mas Yuda. Wilujeng dalu bucange Bu Limbo. Nggih. Alhamdulillah saged sowan. Panuwun saged sowan wonten Buntaran Mas Yuda. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah wonten daleme Bapak Sikat. Lah ngawur kok. Bapak Sikat. Wonten dalemipun Bapak Mesakno. Kasiono. Lah Kasiono iki pra mesakno to. Bapak Kasiono apa Sikat to, Bos? Dalem. Kowe iki ra melu jenengke abang aja sok ngelah ngelih jeneng. Kowe ora ngerti sing Mbawrsa Buntaran ki gampang ijabah lho. Kowe lek ngantek tembungmu kaya ngono mulih kok kene lek ngantek kesot mbuh lho kowe. Hati-hati lho ngomong tembung satembung. Lah iki sapa to? Oh, Sikas. Panjenengane Bapak Kasiano Dehlu. Sikas iki lho. Sikas Ibu Kali Srikah. Bu Srikah wonten Buntaran Rejo Tangan. Mantenan to niku nun sewu. Mantenan. Suwe ora jamu pisan godhong meniran. Suwe ora ketemu temu pisan ning desa Buntaran. Suwe ra tau jamu pisan godhong kenanga. Suwe ra tau ketemu pisan karo Pak Minto. Suwe ora jamu pisan godhonge Dela. Nggih. Suwe ora ketemu diundang pisan ora teko. Nggih. Masuk. Alhamdulillah. Suwe ora jamu pisan diadai tampah. Suwe ora ketemu temu pisan ning daleme Bu Srikah. Suwe ora tau jamu pisan entek godhong ketoke kabeh-kabeh dikek jamu. Mang sing urung apa ya, Pak? Ya iso apa godhong akeh kowe. Godhong apa ya? Mantene sapa to jenenge iki? Tak golane sik. Oh, suwe ora tau jamu pisan godhong jambu. Suwe ra tau ketemu pisan karo Mbak Wahyu. Lho iki lho, Mbak Wahyu Sri Lestari. Mbak Wahyu, jenenge Wahyu iki mesti laire aku roh. Apa, Pak? Sawahe pas payu. Lah. Ngawur tak takon. Oh, rumangsamu. Kowe ngawur iki duwite madul-madul. Mbak Wahyu Sri Lestari putrane Pak Kasiono Ibu Srikah saking Buntaran. Pikantuk kalian Mas Aji Ahmad mau kemana? Jadi Maulana. Iya. Maulana saking desa Kembang Arum Sutojayan. Wah, lodaya. Tangga dhewe. Mas Yuda, panjenengan wau mireng to? Nggih. Kula matur perkara Mbak Karisma wau. Nggih. Iki kena kanggo contoh. Kula panjenengan. Nggih. Leres. Nah, iki dasare aku yo ngelekke karo awakmu cah loro. Mergo repot kaya ngapa kowe iki yo klebu anakku. Saiki kowe sik lagi naik daun ya. Heeh. Nggih, Pak Minto. Kok tak bacok ndasmu lho iki kok iso ditomong tenan. Aku iki diomongi wong tuwek. Masa diomongi utek urung dirungokne kok iso nangis guguk kaya. Ayo lagi naik daun. Wong ki lek lagi naik daun, wis aja sok nyepelekke petung ya. Leres. Ya lek wis kapinujon makarya bengi, awan iki lek dibel barang iki ndang ditampani. Nggih, Pak Minto. Heeh. Pak Minto. Kula tangklet setunggal. Ngeten iki kan kula pun naik daun kalih Pak Yuda. Mbok bilih kula ngragati rondo mulih ngoten pripun Pak Minto? Entuk ora apa-apa. Dik, lanjutkan, Dik. Ya kudu to ora masalah. Rondo kan termasuk anak yatim dan fakir miskin to, Dik. Apik ae ora apa-apa. Masalah ora masalah. Katon kuat, dasare adil ora masalah. Adile niku dos pundi, Pak Minto? Adile iki umpama seminggu ya,
3 dina nggo mbok wek. Nggih. 3 dina nggo mbok nom. Lah sing sedina Ki jamu. Wo iya Dek, kuwi kan mesti onderdilmu kan kekrepen Dek sisi lak tinggi medina. Ya ora ngono kok wong ki nek wis kadung saguh nek iya ya iya nek ora ya ora. Kuwi jenenge netepi janji duweni tanggung jawab. Betul. Tanggung jawab ning apa wae. Dene wis gelem muni iya kok nganti gak teko berarti ya samber ndelap. Ya lak pomene anu lak pomene kene ya gacekane ngono Pak Minto ya. Iya lah basane wong kene. Basane wong Tulungagung ngono ki tapi ya enggak iso dikoyok ngonone Pak Do. Umpama ora iso, umpama ora sanggup paling tidak ana alasan sing tepat utawa ana badan wakile. Iku sing mesti. Pak Minto. Iki ra nuturi sapa-sapa yo aku kowe lho ya. Nggih Pak Minto. Matur nuwun Pak Minto. Iya, heeh. Mboten rokok sampurna Pak Minto. Lha iki omongan tenan lho iki Pak Minto ki omongan tuwa. Ora mung sakmene wong akeh sing nyekseni tapi awakmu omong bengi iki disekseni wit klopo sing ning. Lah iya. Pertanyaanku ki kok apa diunduh engko apa piye to Pak Dok sampe ra diketok. Tapi iki mesane tukang kendang lho iki. Nyapa? Lah nek ngantek ambil ceglok terus kena indas praya. Bocor tenan kuwi. Niki teng daleme Bapak sinten? Kasiono. Kasiono hajate manten Pak. Manten. Wis genah. Dongakne dadi keluarga sing sakinah mawaddah. Ngerti manten apa ora? Mboten. Manten saka tembung man dimane manten sing telaten. Oh. Lek urung atut ora kenek nyandak barang sing penting. Kuwi tegese ngono kuwi. Maksudnya pripun Pak niku Pak? Manten man dimane man. Ten kudu telaten. Lek urung atut ora kenek nyandak barang sing penting. Wah, lho Dek. Berarti gak oleh diutik-utik Dek ora anu Dek. Urung atut tok diutik-utik. Nggih, lek pun atut Lek wis atut ora usah diutik-utik kon ngutik-utik. Ora usah diutik-utik wis diutik-utik dhewe. Manten utawa nikah ki netepi sunahe Kanjeng Nabi. Mulane kewajiban wong nikah kuwi penting. Kudu iso mbedakake antarane nikah karo kawin. Apa Pak? Nikah kuwi saka huruf NIKAH. Naib izinkan keluarga akan harmonis. Kawin KAWIN kerep awor wegah izin naib. Wah, iki lho, apik sing mburi timbane sing arep masak. Penak sing mburi ketek lakon. Ya ora ngono ya sing bener ya sing nikah kuwi. Tapi ya cara aku wis ora usah lah. Lah nyapo kok ora usah? Mak rabi barang nyapo. Lah terus? Wong rabi kok ora entuk. Lah saiki nun sewu sampean rabi ya ta. Wis sing ning omah iki bojomu apamu jajal. Ya bojoku ta. Ora sadurunge kuwi apamu, dulur. Ya wong liya. Dulur apa dudu? Ora. Adik, ora. Mbak, ora. Bendina kon makani ya mbok kei dhuwit, mbok jaluki dhuwit ya mbok kei. Ngono ki jane ra apa-apane kok iso bendina jaluki dhuwit, ngono piye jajali. Bareng ngeluh. Ora tanggung jawabe bojone kok wong kok goblok ngono ta. Lha piye to, Pak? Sing ngundang dagelan koclok ki jane sapa? Lah sepenting kan teko. Ya. Lah jenenge wong jenenge tanggung jawab kok kudu dikeki kok. Dagelan apik ora kucluk meneh lek ra teko ora malah gendeng. Gosok. Berarti elek sing penting teko. Aku aimu adat. Antem pisan engko. Ah, menyang kowe. Menyang kowe. Aduh, coba lah. Aku ki wis ora ning ngono kuwi ki apa jajali. Ning ya ngene Mas Yuda. Nggih. Menggaris bawahi apa sing didhawuhke Mas Percil. Nggih. Perkara rabi kuwi mau. Nggih. Wong liya, monggo wong liya kok diopeni diwehi dhuwit. Lah, lho, lek sampean mau lek wegah to? Wegah. Jane ora ngono. Lah nyapa? Lho, tegese aku yo melu ning kowe ora cocok karo Yuda kuwi mau. Lah, bener, Pak. Aku wong tuku to Dek, ya ora? Sekali pakai iso gonta-ganti. Ora ngono lho Mas, ora ngono. Kudune prinsip ki jane ngene. Dadi manten ki wayahe lek perkara ragat ki lek ora kudu wong lanang sing ngragati. Nah, golek pangan dhewe-dhewe, waktu turu mlumpuk. Ini bagus, Pak. Nah. Iki lho, Pak Do. Ora jane lurah lho sing milih sapa ngono lho. Iya to Pak Do sampean iki lho apik. Oh, gak sih to Mas Percil bayangne masa wong omah-omah turu bareng terus mangan golek dhewe-dhewe lho. Lho iya kuwi sing paling becik ya. Lah yang padha penake yo. Heeh. Lah ya ngono kuwi apa sing penak awakmu karo bojomu? Kowe padha-padha. Wah, blok karo iki sisi. Ya Pak ya. Lah wong lanang mar diapusi ya wegah to Mas Percil. Ya bosok nang bendina diapusi. Lah berarti awakmu carane
kon milih antarane wong lanang karo wong wedok awakmu anu wong lanang. Ya iya no. Ngiwangi wong lanang. Ya genah no. Lah kowe medun tuwapuk karo wong wedok-wedok lho sak menumbane iki lho. Lah nyapuki aku. Lah kowe nyalahne wong wedok terus wong wedok mbok kon golek raga dhewe turu mbok wori. Ya lah gelem ancene ya sing lanang ganteng kaya aku. Wah. Ya ampun. Lah awakmu cara awakmu ngewangi sapa? Bocah potongane kaya takir plontange kok iso. Lah awakmu apa ngewangi sapa jajal? Lah aku ya tetep ngewangi wong wedok to tanggung jawabe wong wedoke gedhe. Wong wedok. Nglairne lho, Dik. Nglairne iki suwene 9 wulan 10 desa. 10 dina. Ayo 10 dina, kuwi totoane nyawa. Lah gelem totoane nyawa bolak-balik meteng jajal ayo. Lah ngerti ki totoane nyawa rekoso wong wedoke rekosane wong lanang ganti wong wedoke lho babaran totoane nyawa ibarate kaya perang cakil. Sabil. Kowe cakil piye to? Kaya perang sabil lho. Wong lanang lho laramu ganti. Lho sunat. Sunat iki lara no sepisan. Kalah trimo sir ngono tok kok iso. Sir diengkulmu kuwi daging dicepot Wah, blok apa piye kowe iki? Sunat iki lorone ra. Bener, Cil, kowe bener. Sunat ki lorone ra ilok tenan. Urung lek diarani nggundangi, ngerti nggundangi. Lah, kuwi roh kowe. Nggundangi niku sing wabah ngoten iki kan. Wabah ngisor bendol nyulur kuwi wuyuh larane eram kuwi. Sing dilabuhi sapa coba? Wong wedok, menane wong wedok jane. Penak ta wong wedok roro mek kari apike. Ha, bentuke tok. Lho kok kaya ngene ngono mesti. Ya salah awakmu. Suwe-suwe kok ya enek benere ya. Lah iya sing lara wong lanang sing ngrasakno penak ya wong wedok. Piye jajal ngono. Ngene wong wedok-wedok cek maido ae. Omongan to wong wedok-wedok padha. Lho karo wong wedok-wedok. Wong wedok-wedok ya omongno lak macak bareng kudune piye. Lho wong macak lho nuwun sewu lho kaya-kaya Mbak sing dadi manten iki ya. Ya Mbak Wayu. Nek Kanjeng Nabi wis dawuh seorang istri kuwi berhias hanya untuk suami. Ero. Saiki ora piye? Arep ndelok wayange wedak 2 kilo dienggo kabeh ngene ngono. Ngono kuwi. Arep njagong mantene. Iki lho Dek anu lipstick iki lho antek wabang-wabang ngono menger-menger kaya ula lari angon. Iya. Terus mari ngono. Bareng nang omah, Dik. Beyuh wis ora tau wedaan, ora tau wadus, rambute gimbal. Nganggo daster coklat, tamoh, gulune pedhot sitok. Ya ampun. Ngono pilingane jek dikeki koyok. Wong koyok ngono piye? Ngono jare kanggone wong lanang. Lah, monggo macak ketoke nggih wong liya kuwi. Lho lah nggih, omongno Pak Dok. Macak delokne ndelok wayang lho, buwe iki lho jilbabe biru iki lho. Pamer ya nek cape ya ora gelem nglentek. Terus lipenane ya menger-menger. Ngono piye to Pak Dok? Lak pomene awakmu ngono lak pas wayahe istirahat ngono karo wong wedok ngono. Lah ya ora iso. Lah nyapa? Lah piye wong wis wedok modele kaya ngono, Dik. Turu ya wis ora jenak. Lah piye dikeloni ya angop. Keloni angop. Ning omah kuwi. Nggih. Keloni angop, mau terus miring nengen ngentut. Diambungno gebres. Masalah ya ora penak Dik asine. Lah iya, wis tak omongi to wis ora penak, tapi wong lanang. Tapi ya tanggung jawab, Dik. Jawab wong lanang kudu tanggung jawab. Contone tanggung jawab ning ngopo Pak Do mantene lanang. Menehi kaya ning gone sing wedok. Nah, penghasilane pira saka sing lanang wong wedok kudu gelem nrimo, kudu iso dadi daringan. Nyonto bojoku lho. Piye, Pak? Lah tak kaya 20.000 cementel lho kanggo setahun. Ya, krek jane bathok apa kuwi jane. Resepe piye Mas kuwi Mas? Bojo kula ni tak kaya dhuwit 20.000 cementel kanggo setahun. Kuwi mangane piye? Tak tukokno kalender to. Tanggalan. Piye? Iki kan cementel kanggo setahun. Ora nek ngono lha kowe bathok apa ora setahun kok ngawur. Lah kan kena tak nggo munderi calangan. Wong iki kaya bojo kuwi lho. Nek tak nggo munderi calangan sama-samangsa. Ada eswek kentange metu koyo rumah saku wong kaya bojoku. Lah alah bojomu boros. Cara daringan borot. Ora Pak, sumpah iki. Iki lho saiki wis rada enek kemajuan, Pak. Weh. Lak mbiyen ancene kaya ngono kuwi. Nenek saiki enek kemajuan. Kemajuane ning endi Mas Percil? Bos. Kula niku teri tunggal. Teri sitok iki lho kena gawe sesasi lah ndandake. Teri siji ndilok sesasi lho. Lho iya, kuwi dipangan wong papat lho tak omongi. Mara tuwa lanang. Mara tuwa lanang. Mara tuwa wedok. Awakmu bojomu. Nek nggih contoh tenan kuwi. Saestu. Resepe teko wong wedok lara percaya. Carane piye? Teri digodhog sik, Bos. Heeh. Mari ngono bar digodhoki dikai klopo. Terus Dikai parutan klopo, tambahi bumbu-bumbu ning kono, terus didang. Brengkes. Dibrengkes didang. Lah engko sing dipangan klopone. Heeh, terus. Terus Senin mangan klopo.
Selasa mangan klopo, sampai Sabtu sampai Minggu mangan klopo. Engko lho susune terine lak cuwili no kuru, Bas. Dadi susu meloket lho terine kita. Dadi sing dipangan klopone, Dik. Klopone, Pak. Iki genep 2 minggu nek gak salah terus kreminen kuwi. Oh, wong resep kok iso. Lho, dalange lho pinter. Apa? Carane ngopeni wong wedok itu. Nek sampean pripun, Pak Minto? Lah aku ki wong semeleh kok, Mas. Maksudnya semeleh ning ndi mbok selehne piye? Ora ngono. Aku ki njelalah karo wong wadon ki, kowe pira boyaku umpama ndikaya ya tak brukne Bu iki monggo lek munggula wentah sing penting cukup enek turane sithik-sithik nggo masa depan karo nggih ngopeni anak sing penting aja royal ngono. Iki lho bener, Dik. Kleru. Ya kaya-kaya pira ki nek wis awake dhewe wis keluarga, kuwi pira asile digakno sing wedok. Iki wong suami sing patut dicontoh ya iki. Iki termasuk aku lek butuh metu, kene Bu aku nyuwun dite, tak kene tuku rokok tok karo nggih metu karo kanca. Iki apik iki termasuk suami ora pernah teladan. aku ya mong umpama kaya ki sedina ki oleh 100 ngono iki tak lagi wong wedok sing 75 ngono. Sing 30 disimpen masuk, Pak. Itu namanya dana kenakalan. Sip. Sampeyan usahane sesuk bojo dikai 40 sampeyan swidak. Wis engko lek mening-mening purel ya. Tenan ya kuwi. Tenan. Ya ampun percil ngajak kok mesti ngajak elek lho. Kene iki daerah Bapak. Aduh. Lah kok sing 40 dikene sapa? Wedok. Sing swidak golek purel. Masuk, Pak. Neng daerah ndi nek golek? Neng daerah ndi? 88 songo-songo ya. Alah nyapa lho swidak. Lha nyapa? Polowane metang puluh sip. Lah diangkrek ngono ngomongi kancane kok rumahsaku. Lah iki lho, Bas. Wong iso. Mulane rukun iki penting. Karo cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Kaya warga masyarakat kene iki nyatane ya guyub rukun. Contone ora ana tukar padu. Ora enek. Sakmene mbuane kabeh padha madhep rene. Wancane tontonane ning kene mosok ape madhep ning ndi koclok kowe iki jane. Ya ora Mas, lha nek sing madhep rono sitokne lho kae. Ndi to, Pak? Sing ndi? Ndi to, Pak? Oh, nguyuh kae, Pak. Nguyuh wedok lho, Pak, masuk ya. Wedok apa lanang lho, Dik, nguyuhe ngadeg no. Oh iya, oh banci. Lah ki apa ditutul-tutulno gedhek. Kowe rumangsa aku wong ngomong kurang ajar ngomong rukun iki penting. Kowe karo maratuwamu, aku ya bar nek kejadian winginane karo maratuwamu. Tukaran kowe. Tukaran nuwun sewu anu Pak Minto, sampean kan kepala desa. Sok kala mangsane nek neng kelurahan ki wargane ndum-nduman warisan, enek napa masalah bab tanah, bab agraria niku kan sering menangani nggih. Kula kalih maratuwa ya bar ngono, Dik. Masa to, Pak? Alah, kula kan ndum-nduman warisan. Terus maratuwa andum-duman lemah, maratuwa sing bagian kidul kula bagian lor. Lah watese galengane kula tanduri gedang. Engko nek gedang ontonge mangklung idul niku kan hake maratuwa. Nek ontonge mangklung ngalor niku hak kula. Ya mesti no, Pak. Lah njelalah alhamdulillah niku gedang niku woh ontonge mangklung ngalor. Wamu berarti hakku. Ya masuk. Lah kok setengah papat lho Dik tak delok aku arek kadus lho. Ontong iso mangklung idul lho. Lho. Apa enek to ontong iso menger. Awan iki mangklung ngalor. Awan mangklung ngalor. Bareng aku jam 4 arek kadus mangklung idul tak selidiki Dik watekku. Aku mlaku alon-alon lho kok iso ngantek kaya ngono. Lah kok maratuwe ndep pipis Dik. Ning isor. Sakire aku jam 6 ora kurang akal. Ongklok apa ontong sing mangklung idul tak hongkek ngalor. Srek. Maleh mangklung ngalor. Mangklunge ngalor. Ngalor dadi hakku. Lah kok maratuwa yo ngene neh, ndep pipis ngene. Terus dicekel. Lho. Oh, maratuwamu rada. Kira aku gak enek. Iya. Diongkek ngidul. Sret. Dadi aku karo maratuwa sewengi ongkek-ongkekan gedang. Jangkrik. Kowe masa enek wong karo maratuwa. Sewengi ongkek-ongkekan gedang ya alhamdulillah Dik Becil. Oleh pandungamu. Iya. Saiki gedange bosok dadi mergo diongkek-ongkek kuwi. Lah mbok ongkek-ongkek akhire bosok kowe. Lah jenenge pengalaman kok. Lah kowe pan yo duwe pengalaman karo maratuwa. Dah wis aja diomongne Pak, wis elek kuwi. Pengalamanku elek lah karo maratuwa. Zaman awakmu usaha gawe bandosa apa gawe? Iya. Gawe bandosa. Ayo pengalaman wajib ditularke karo kanca-kanca. Mboten usah. Lah elek lho, Bos. Bene ra apa-apa. Ya diatur pengalamanku sing elek ku kanca Bendolo. Zaman awakmu urung ning Blitar jek ning Banyuwangi karo bojomu sing biyen to nek gak salah. Ah, lah iya. Saestu niku.
Pengalaman sepi, dagel sepi gawe bandus. Apa ki gawe usaha gawe terbelok. Terbelok niku lho Bos, peti mati niku lho Bos. Eneke ya usaha ya kuwi tok terbelok tok. Aku iki Senen. Kayu ya kayumu dhewe. Ya kayumu dhewe eneke ya turan. Mbok graji ya mbok graji dhewe. Tak graji dhewe, mbok tukangi dhewe. Tak tukang-tukangi dhewe, tak ukur-ukur dhewe. Ya pengalaman kok jenenge. Senen iki agek tak tutuki, Pak. Dadi kotak kayu. Wis mari. Senen wis dadi kotak. Mari ngono tak dompul, Selasa tak plitur. Iya alhamdulillah Rebo maratuwa bongko. Kowe ngumpani ngono. Ya, kuwi tegese dijabah kuwi kaya ngono. Dijabah kaya bosok kuwi. Masa dodolan dodolan terbelok kok hadiahe maratuwa kuwi enek kok sampean. Ya termasuk apik kok. Tapi iki Mas apa iki? Mas Nun Sewu, Mas Ahmad, Mas Ahmad karo Mbak Wahyu ki jelas rumah tanggane bahagia. Sakinah mawaddah lan warahmah. Katitik awake dhewe nang guri nang ndi mesti runtang-runtung wong loro. Nang kamar ya digandeng wong loro. Bojone digandeng ngene. Nang pawon ya digandeng wong loro. Wah, dah. Nang kamar mandi ya digandeng wong loro. Wah apa ya Dik kene jero. Aku ya ora roh. Tak tekoki Mas sampean nek bolak-balik mlebah metu ning kamar nyapo. Lah nyapo lho sampean ngono. Aku ya meneng ae jebul tak selidiki Dik. Jebul klambine kekeletan LTK tadi. Ah wis sing urung sing mau lagi to. Mas Wahyu, Mbak Wahyu karo Mas Haji mlebu kamar diyek ngono. Iya mlebu kamar wong loro dan bareng metu wong sak jero ngguyu kabeh. Lah ngopo? Mas Haji to kleru. Nyawa. Gawe roke bojone. Oh ngawur lambemu sekon jeplak. Mbok bilih ngoten kemawon. Pancen ya jenenge manten iki lek lagi manten anyar Mas. Wah, tenan. Dunya iki kaya ndeke wong loro kuwi percaya. Tenan wis. Apa lho sing ora mbeke wong loro? Dunia milik kita berdua. Nek nggon lagu dangdut enek lagune kae Dik. Bila memandang bulan tentu malam hari lupakan kewajiban berdosalah nanti sayang bila memandang langit jangan lupa bumi kerja ambimu lho kok ngene ya sing mesra wong etoke ya teman-teman karo lanang wedok kerja mencari duit Percil jadi mantene wedok. Oh enggak kula ngaten. Umpamane sampean Mas Haji. Aku Mbak sapa? Pengarep. Mbak Wahyu. Nah Mbak Mas. Nah. Lah nyapa lho. Masa Mbak Wahyu arep budal jaranan jangan diengkulmu kudungan goblok. Ya, coba. Itu. Walik matamu ki lho, walik ki lho. Bocah, walik iki lho. Oh iya. Kaya raine ning ngarep. Ini, Pak. Iya. Bila memandang langit jangan lupa bumi kerja mencari duit jangan lupa istri sayang bila memandang bulan tentu malam hari sayang lupakan kewajiban dirangkul hop jangkrik keri lho goblok. Lah nyapa ta wong? Lah apa enek lagu kok terus susune kancane diremet-remet lho, Bos. Lah wong karo bojone dhewe ya bebas. Kowe ono kowe semeneng kowe. Karo bojone arek dingenekne, arek dingenekne. Jajal kowe, jajal. Bebas, Dik. Sayang, ada apa sih, Beb? Basa apa? Iki bojone canom-nom saiki iki. Ha, bebek muku cibingit. Muku cibingit. Lambemu adek modot-modot ta, Pak? Iki basane canom muku cibingit. Semungut Piye ta Pak, Pak? Yalah tak. Kok ora iso. Percili basane cah saiki ya. Piye, Pak? Pertama pemene ketemu ceweke. Halo bebek, muku cibingit. Aku kangen bingit. Cemungut ya. Piye Pak, memang lambene piye Pak? Aku gak iso. Cemungut ya. Piye Pak, piye? Muku cibingit. Muku cibingit. Bebek. Cangkemmu lho dijokno. Iki lho belajar jangkrik. Sik. Bebek. Nah, jajal percil. Piye Pak? Ya, cangkem ate kaya ngene lho.
kaya sapi arep manak. Bebek. Bebek. Muku cibingit, Aku kangen bingit. Cemungut ya. Alah. Sabar ah. Jajal aku jajal ndang. Pamane ketemu. Bebek. Lah. Bebek. Muku cibingit. Kangen bingit. Cemungut ya. Nek petuk cewek ngono. Cewek wong aku cocok cawe wedok ngono ya didoni cangkemku kowe. Saiki apa ya nek tumen cocok cawe wedok. Sik, Mas Persil. Mas Yuda. Nggih. Karo Punjung dipraktekne jajal. Nah langsung, Dik. Dadi langsung. Piye to, Pak? Punjung. Ada Kunjung. Langsung wis olah. Ayo. Bebek. Contone Mas Yuda engko Persil ben ngecakne. Mas Yuda sik nyontoni. Tak contoni iki lho. Nah. Bebek. Dan lah aku ora iso tenan kok sampean angel. Hai. Apa kabar? Bebek. Kangen bingit. Muku cibingit. Aja ndelok. Aja ndelok sik. Diwarai. Aku pengen terus cangkemmu. Aku ora iso. Aku kangen bingit, miki cibingit, cemungut cemungut. Aku Pak. Bisa. Bisa. Ulang. Jajal. Bebek. Alah. Ngomongnya aku ora iso. Kaya aku mang lho. Hai, apa kabar? Apa kabar? Kabrak. Bahasane kayak saiki. Hai ya, Be. Iya. Tambine Hai. Oh lah. Hai. Ngene. Apa Sing dawa lho dialog. piye to? Hai. Apa kabar? Muga cibing. Bebek. Cemungut. Lah sok donal bebek. Lah aku ora iso lho, Bos. Lah uwange lek cangkeme kok. Sing rada cedhek ya, Jal. Sing cedhek. Bebek. Muga cibing. Cemungut ya. Wah ya nyauri Jong. Nyauri jong. Piye Mas? Ada apa Bebek? Api, Ndang. Ndang. Ndang, redok ngalem. Ada apa Bebek? Lah, Ndang. Lambene ancane mlecur-mlecur to, Pak. Jong ngono tanem saiki. Ndang. Yo, ndak Jong, sing apik Jong? Ono apa? Ada apa ono apa? Ada apa Bebek? Ono apa, Bebek? Muku cibing. Muku cibing. Mana to ya? Haimu. Lilis saged. Lilis to? Lilis saged. Lilis. Wangel ram to Pak cah saiki. Lilis iso lilis. Padha ancane arek saiki ngono ki, Pak. Cah saiki iki cah kuno iki. Iki lho cah saiki. Dek. Tapi nek ndelok cangkem-cangkemane Lilis ya apik lho. Sae. Nggih. Kaya baduk sumur nih lho sae. Baduk sumur dingkul. Ora iso Pak aku, Pak. Bebek. Oh sae. Hai. Tangane. Hai. Semangat sih. Iya. Mas teh munine lho. Jangkrik. Hai. Oh alah. Apa kabar? Iya. Hai. Apa kabar? Bebek. Muku cibingit Bebek. Iya Bebek mau cibingin Bebek ya Bebek. Dek malah gilani kono, Dek. Alon-alon ae. Aku selara tahan alon-alon. Awakmu sing agresif. Agresif apa lho? Lambene kaya batok sumur jare. Bebek, muku cibingit. Marah to pean. Ora Bebek, aku ora marah. Ada. Bapake Jonet mbok jiet ceki. Lah aku ora roe. Lah aku rumahku pedhingkring ngene padha. Biasae. Bebek, tanganku kok mampu kepet, Beb. Kenapa ini tadi? Kepetnya mampu ya? Iya. Lah salahnya tidak kamu enget.
Wah enek kowe ngono diinget lho. Biasane nek mampu kan diinget, Dik. Kuwi jangan goblokmu. Rene. Dene gak iso les kadung ning ngarep. Kudu karo aku iki. Iya. Bahasane pancet lho. Ini gini. Apa, Beb? Aku gila padahal lak karo iki padahal. Jaleke kon ngono kon melecor-melecor cangkeme. Ya tapi aja nemen-nemen. Guci ya. Ayo ya. Cemungut. Oke. Iya, Beb. Kucebe. Sami-sami. Loh. Mau kemana kamu? Duduk. Oh, tidak bisa. Ini kan sudah sama saya. Terus? Saya coba, Bos. Apa? Kalau wau mantene ngersakne banyu langit. Oh. Jadi, ini sini. Mohon maaf, sayangku, cintaku, cantikku. Satu nada dong, satu nada. Wah, dah. Iram. Satu nada. Raine kayak tuh boleh pitik ya begini. Apa ki jajal ada suara angin nggih. Jajal tok. Suara angin sing ngeridu ati Ngelingake sliramu sing tak enteni. Masuk. Jajal ndelok, Mbak. Coba, Sidik sak mono tok. Suara angin coba dulu. Oke. Wis rasake ngonoan. Piye? Rasane gila. Suara angin sing ngeridu ati. Duh. Ganjinge iki suaramu elek aja men bengok. Keduren goblok, keduren. Ora. Diwarai, Cik. Mas Persil. Nggih. Warai nembang jajal. Nggih. Ora ketang rong pupuh diwarai sik. Nadane keduren lho. Nadane ku mau, gak usah ganti ya. Sik, aja banyu langit sik. Liyane iki ben titis karo nada sing jebles karo sampeyan diwarai. Ngaten. Ya kuwi ora apa-apa wis. Niki damel ketas riyen nggih. Tes, heeh. Ya, gawe ketas tok sore iki kae, Pak. Ning pasamuan nyuwara kaya ngono ngisin-ngisin iki. Ya wis. Suara angin sing ngeridu ati. Ngelekake slirap. Kowe iki iso ora to? Sing enek bernada ngono lho, Mas, bernada. Sing ngangge nada ngono to ya. Iki sing salah mboten kula. Nadane niku keduren. Awakmu. Rada cendhekke sithik, cendhekne manut kita. Nadane pancet. Masya kowe ya gak iso. Lah kowe iki biasa belajar. Maido kowe. Biasa belajari awakmu ra Ya iso. sang. Gendeng kowe kancane ra iso. Suara angin kang ngeridu ati. Yo, piye ta? Kok ganti sampe? Ya Pak Do, keduren. Keduren kok iso. Ya, sepurane Pak Do. Makasih duren. Ya Pak Do. Niki lagune napa lan nuwun sewu. Lho, iki Mawar iki gini. mau, Dik. Apa? Ora, kuwi ngosik. Oh, makirin. Liyane wae. Nggih. Liyane. Makane niku Sik, tak panjenengane wacane sik iki pundutane sik. Siap. Heeh. Mugi katur dateng Bapak Dalang Minto Darsono badhe nyuwun gending bojo telu pangkur jengleng saking kula Pak Bejan Traktor. Kula kirimaken dateng Pak Pingi Jendul. Oh nggih. Geng dalu Kilurah Minto Darsono nyuwun tembang Jambuala Suketeki. Saking toko apa iki? Sakura Buntaran. Nggih. Kagem sedaya warga Buntaran. Nah, mugi panjenengan sukses. Nggih, amin. Iki riyen nggih. Nggih. Nah, Lilis coba ben ngaturke tembang Suketeki dhisik. Suketeki. Jajal Siap. sik. Gak iso. Cireng sik. Yes. Jajal. Badit Mulyanto. Jogete piye jajal? Lah Suketeki jogete piye? Piye warono? Jajal sik awakmu pengen nerono iki sik piye carane? Jogete piye? Biasane piye? Biasane awakmu piye tak Nek salah dibenerne. Nah, Piye, Mas? Biasane lek menjoget nembang Suketeki iki piye coba? Aku tak singalah Dima mundur Timbang lara ati Tak oya
standar gerakane. Biasa. Gerakan standar iki modele kaya wong kebelet lho. Iya iya. Kowe gerakan. Kuwi termasuk gerakan biasa, Mas. Biasa bas niku bas. Dandanono sing luar biasa. Ngene lho. Cilik-cilik iso. Ora ono, Dik. Metu muthok iku kudune sing penak. Iki tok lho. Ngene to. Dadi teko iringan. Sirah. Aku tak sing ngalah. Limo mundur. Timbang loro ati. Yo, bocah iki jane iki marahi bocah kok sing ngrungokne merangsang lho Dek model. Ya karo mendesah-desah ngono. Ya mendesahno karo iya no modele. Aku tak singalah. Ndi kendange? Wis tak terus tok ya enak wis ana. Aku tak singalah. Terima mundur. Timbang lara ati. Dendut, tatuk, dendut. Piye to? Kendangmu iki kekentingan kuwi. Lah nyap. Kuwi bentino dipepe no pasno lho. Aku tak ketemu Mas. Jajal. Ya. Aku tak singalah. Alon. Timbang lara ati. Wah, iya Pak Do, Pak Do. Masuk ora Pak Do? Aku kesababan kaya ngene kok. Pak Do, iya Pak Do. Kowe iki nyapo to, Do? Iya Pak Do. Hei. Do. Apa, Pak? Kowe iki lho nyapo. Heh. Kowe nyapo. Nyapa? Ora ro ngarep kok. Lah ora ngarep biasa jajal. Ngarep kerembuk. Kowe ning ngarep jajal ning mburi jajal. Ngarep ora ana apa-apane karo mburi. Ayo jajal. Wong salah. Ayo. Wong salah ora kalem aku salah. Ye. Urung apa-apa barang yes. Ora lho ning ngarep eruh. Ning mburi geblak jane lho. Mari gampang gak kuatan lho. Ora iso berarti. Gue paling ndak kuat neh senior gue kuwi. Sapa? Mantap, Bro. Sing didudingan. Putin. Wah, iya. Lho aku dikeng ngene sepisane perotol. Suarane tur beda Dek, nek iki kan suarane nging. Lah kuno nek sekali piyoh. Yo, dadekke suka teki. Monggo. Yo. Hey. Masih bersama Campur Sari Sekar Gaduh. Aku tak singalah. Terima mundur timbang lara ati. Hai yao. Tak uyah wong kowe wis lali ora bakal bali. Hari pasarawa urip kari pelong lila tak lakoni. Jabule janjimu, jabule sumpahmu, ra bisa diku